Anu yo teko konone iso kadaluwarsa yo tanggal entek yo. Nak ro yo. Ya apa jare anune kan? Jarene wis mlebu. Wong aku terus tuku ndek Dimoro atau kono sing 5.000 wingi. Mlebu wing 2.000-an. Saiki Ra gantung, Iya. wong ora gantung. Godhoe ndono sik an sik prei. Arang-arang digantung. kurang kok. Ndono godhoe prei. Oh jangan. Ndak titip konge. Entek nduk omahe. Lo kado, mo. Ora dewe mo. Ngurus. Aduh lah mbok misri iki ndak ngeteni jangan. Kan gadikum. Aku sih omeli iki. Ya kowe iki gak nggawa apa? Ndak ono saking mampir. Gak nggawa apa? Ndak nggawa gerobak. Gak nggawa kodo. Prei. Ayo apa kok anu? Tolong dino iki prei. Buset. Lah nyapa kok mampir lek gak nggawa apa? Kok ndak mampir nesu kan?